Dino iki ana ulangan matematika. Murid kelas 10 telu sing duweni jeneng Yusuf, Kaila, lan Zulfa padha bekerja sama ing ngerjakake ulangan alias nyontek. Sementara kuwi, Siva dadi murid sing pinter banget, ora arep ngowehake jawabane tumeka dekne kabeh. Kayak biasane, Siva sing terkenal dadi bocah paling sregep lan pinter dhewe ana kelas, katon santai lan ora turun-turunan kaya kanca-kancane. Kaila banjur ngetokke buku saka lokere kanthi meneng-meneng supaya ora dikonangi bu guru banjur ndelok rumus kang ana ing buku iku. Sawise kuwi, banjur Yusuf nakokke jawabane marang Kaila. Merga konangan turun-turunan, siswa cacah telu dihukum supaya ninggalake kelas lan ora oleh melu ulangan kasebut. Nasihat saka drama naskah kelompok 4 yaiku dadi murid iku aja sering nyontoh lan turun-turunan marang liyane, merga kuwi ora apik tumrap masa depane kita kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sul. Penjelek jawaban soal nomor 5 karep itu. 5A, 7E. Nomor 15 A, nomor 15 burung, nomor C. Duh, salah akeh banget ti. Akeh sing durung kejawab sih San. Sik-siknya sambung. Durung sih kan ngomong-ngomong. Aku juga jawaban temen-temen masih ikut ya. Waduh, Kak, aku mau mandani. Lah apa sih pangeran bener masuk gak tau belum kandang-kandang. Yosip, kowe iki lho, rasa sak gaya ra gelem nonton kancane. Yosip, kowe kan sing paling pinter sak kelas. Mbok yo dikandani kancane. Iya sih, tapi ya orang turun-turun gini iki carane. Kenapa sih teman-teman soal wae? Aku nonton sing mulai turun podo-podo ora bener. Biasane podo, aku orang turun-turunan podo wedi bisa. Sorry ya my best friend. Tapi ki soalnya cenang ya, gitu gak digambarin. Mbok yo iwang, sip, pisan-pisan lho. Kowe kira kanca dhewe kok ngono. Emah ya emah. Oke, urusan awakmu dhewe sip. Jas. Wis buka bukunya meneng-meneng. Iya kan? Kenapa ora? Kenapa ya? Kamu A, mau B. Sampai buka buku coba. Betul ibu. Cah telu iki gayane turun-turunan. Metu kok kelas saiki tinggal baratane. Betul ibu. Wes pokok telu iki metu kok kelas baratane tinggal. Saiki. Bu, lah pulang enggak? Metu saiki. Metu. Mas dikon metu. Kudune introspeksi diri, malah rasan-rasan, Mbak. Boten Ibu. Rasa ngapu sih, Mbak, Mas, kupingnya krungu. Kula mboten rasane jenengan itu. Katanya kupingnya krungu. Wes saiki wong telu iki melu aku nang BK. Ya, Ibu juga.